wa taqabbal minna wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jami ikhwani min al-anbiya wa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi malaikat muqarrabin jamil ulama ila amilin kamil alaihi wasallam. Ila hadratin musnad pada kitab syarah wa syarihi wa mutarjimi wa ila hadratin syekh Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila hadratin syekh Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratin syekh dari pada hadratin syekh Hasan Syadhi wa ila hadratin syekh wa ila hadratin syekh Abdul wa ila hadratin syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa ila jami'i al-hadrati al-majlis yang baina wa umatina wa jadina syekh wa jami'i talamidina wa jami'i ahli kuburina Bismillah jamaah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fili wa liwalidayya warhamhum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, para kiai, para sepuh ini sepuh jamaah rutinan Karangrejo ingkang minulya, alhamdulillah summa alhamdulillah dalu menika kita sedaya tasik pinaringan taufik hidayah saha maunah sehingga saged muwajahah, saged silaturahim dalam rangka ngestokne napa ingkang dipun dawuhaken dening guru mursyid. Para rawuh ingkang minulya, monggo kita lajengaken diskusi nggih niki sifate dados mengke menawi kula kelintu nggih jenengan sangkal ngoten nggih. Qala al-muallif rahimallah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi qauluhu wa minha az-zuhdu wa minha lan iku setengah saking wasaya utawa wasiat az-zuhdu utawi sifat zuhud utawa geding donya. Ai wa minal wasaya tegese iku tetep setengah saking pira-pira wasiat atis kang ana sanga az-zuhdu utawi sifat geding donya. Wa huwa utawi az-zuhdu fil lughati ing dalem arti bahasa iku khilafur raubati, nulayani demen utawa suwalike demen. Ila angkol wa haqiqatuhu utawi hakikate sejatine zuhud iku insiraful raubati, mengone demen mengo-mengo anisyai saking suwiji-wiji ilama maring perkara huwa kang utawi ma iku khairun luweh bagus minhu tinimbang saking syai. Niki nglajengaken apa ingkang sampun kaula auturaken bilih salah satu tangga, salah satu undak-undakan ingkang kula lan panjenengan kedah lewati dalam rangka menuju Allah niku salah setunggale nggih menika gadah sifat ingkang namanipun zuhud. Zuhud niku nek tengene kitab niki niku walike lafat demen, walike sifat demen. Berarti napa? Geding, geding atau benci. Nah, napa ingkang kula lan panjenengan kedah benceni kedah napa niku gedinge nggih menika donya nggih. Donya niku
Sing dimaksud sing kedah diketingi niku boten kok kabeh donya, boten krana awake dhewe nggih uripe nang donya. Lek ketingan donya ya metu kan ora sanang donya. Wis golek-golek wae nang ngene srengenge apa nang ngene bulan ngono. Maksude sing dimaksud geting donya minggahipun ahli tasawuf nggih menika mala naf'a fihi lil akhirah. Donya itu adalah sesuatu yang tidak ada kemanfaatannya sama sekali untuk kehidupan akhirat awake dhewe. Mala naf'a fihi lil akhirat. Ya. Kula kinten panjenengan nggih sampun pirsa nggih. Zuhud niku mboten kok wong sugih iku ora iso zuhud. Wong gak duwe kuwi mesti apa? Zuhud. Dados zuhud niku senes materinipun, senes kebendaanipun nggih. Zuhud niku tentang sikap nggih. Tentang sikap. Ora setitik wong sing diparingi kanugrahan berupa materi oleh Allah Subhanahu wa taala justru orang tersebut menjadi orang yang dermawan, wong sing loman. Dadi lek ambek masalah duwe anak wong sing njaluk apa niku sumbangan apa njaluk apa sedekah niku wis kono-kono ngoten lho. Napa dipek niku wis kene ngoten. Mboten terlalu napa atine mboten terlalu kumantil kalih donya. Padahal napa sugih ngoten. Nah, ora titik ya anu wong sing nyuwun sewu rezekine diparingi pas-pasan bahkan kurang kali Gusti Allah tapi kemerungsung atine. Nggih, kemerungsung dadi tanggane mari ngedukno vario wis bingung ra karepe dhewe. Bingung karepe dhewe kepengin apa? Kepengin duwe kaya sing dituku ambek tanggane. Utawa lek gak ngono arep-arep pawaweh tiyang pintu. Artosipun bahwa hatinya ini masih terbelenggu oleh dunia yang menyebabkan ini nanti kita sulit untuk beranjak menuju jalan usul ilallah. Kalau kinten panjenengan sampun paham niki nggih. Sampun paham. Jadi zuhud niku tentang sikap, mboten tentang materi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku kan nggih sugih ra ukur niku nggih. Tapi atine mboten kumandel kalih donya ingkang dimiliki. Nah niku lek kumantil donya niku saged nyrimpeti. Nah awake dhewe iki berhubung ya ora patek duwe ya ora patek enek. Ya akhirnya mau gak mau nggih gelem gak gelem ya kudu zuhud. Ngeten nggih. Samar kula ngeten mengke dipahami zuhud iki berarti ya kudu salat terus, kudu poso terus. Ora usah kerja, ora usah nyambut gawe, pokoke wis metu wonten njaluk nang ngene Gusti Allah. Nah, samar kula mengke pahamane ngoten. Dadi aku pengen dadi wong zuhud wis tak ora usah kerja. Nah, niku malah mengke dados awon nggih. Dados wonten cerita nggih. Cerita niki nggih hadis nggih. Sahabat nggih, Abdullah bin Amr bin As. Abdullah bin Amr bin As niku nate dawuh ya. Nate dawuh, wallahi la asumannan nahar wala akumannan lail ma'ishtu ya. Wallahi demi Allah niki sampai sapa? Sumpah. Aku temen bakal poso lek wektu awan. Aku temen bakal qiyamul lail lek wektu bengi seumur hidup ma'ishtu seumur hidupku. Nah, mari ngono Kanjeng Nabi mireng. Nah, Kanjeng Nabi kemudian bertanya, "Antal ladzi taqulu dzalik?" Sampeyan ta Kang sing muni koyo mau. Puede. Sinten niki Abdullah bin Amr bin As niki puede. Fakultu lahu matur tengene Kanjeng Nabi, "Qad qultuhu bi abi anta wa ummi ya Rasulullah." Nggih, Gusti, kula ingkang sanjang niku wau. Demi Allah. Nah, kasane demi Allah.
Terus jawab Kanjeng Nabi enteng mawon. Qala fa innaka la tastati udzalik. Sampean iku gak bakal mampu lek bendina poso, bendina qiyamul lail. Nah, fasum wa aftir. Poso sedina, mari ngono mokelo. Wanam wa qum, ya kadang turu ya kadang salat bengi. Artosipun napa bilih kula lan panjenengan niki gesang niku ada hak-hak yang harus dipenuhi. Hak yang harus dipenuhi berarti nisbate tengene awake dhewe berarti niku berupa napa kewajiban. Nggih. Hak orang lain terhadap kita berarti kewajiban kita terhadap orang ngoten nggih. Terus nggih. Hak bojo wedok nang ngene bojo lanang berarti dadi kewajibane bojo lanang nang bojo wedok. Hak anak nang ngene bapak berarti dadi kewajibane bapak tengene anak. Ngoten. Nah, atosipun bahwa hak kita itu tidak hanya hak kita napa kewajiban kita niku tidak hanya melulu urusan ibadah sing sifatnya mahdhah. Sing sifatnya murni antarane awake dhewe ambek Gusti Allah tok. Mboten. Nah, contohnya ibadah mahdhah napa kaya salat nggih. Kaya napa? Poso niku kan ibadah napa? Mahdhah yang murni hubungannya kita dengan Allah tidak melibatkan orang lain. Janjane menawi dipreteli awake dhewe kan panjenengan urip niki dikengken apa ibadah nggih dikengken apa ibadah lek dipreteli haknya Allah hak Allah niku napa hak Allah niku berarti Allah berhak untuk disembah sebagai Tuhan ngoten nggih nah awake dhewe kaula berarti wajib menyembah Allah sing hubungane langsung ambek Gusti Allah namung kali Gusti Allah mboten melibatkan tiang lintu mboten melibatkan pihak lain niku lek dikerucut nih wonten gangsal sing dados napa niku rukun Islam nggih. Rukun Islam niku kewajiban kita. Setunggal syahadat niku nggih awake dhewe berarti langsung ambek Gusti Allah. Nomor loro napa? Salat. Nomor 3 zakat ya. Nomor 4 poso terus haji. Lek dikerucutne malih janjane mung 3. Setunggal syahadat, nomor kali salat, nomor 3 poso. Poso niku mawon nggih mboten dinten sing wajib namung napa? Poso Ramadan sebulan penuh, ngoten. Syahadat jelas nggih salat ben dina nggih. Zakat iki ngenteni lek awake dhewe duwe bondo, ngoten nggih. Nggih to? Nggih, utawa paling enggak gak-gake zakat setahun pisan napa zakat fitrah gitu. Haji apa maneh ngenteni awake dhewe duwe dhuwit budal haji. Soale hajine waduh teng mriko teng Mekah mriko. Haji nang Jombang kira-kira aku bendina budal haji ya. Wonten Mekah mriko. Terus namung kali niku lah salat niku nggih sing wajib mung pinten? Gangsal. Wong gangsal nggih. Napa mboten beten kalih poso. Poso niku sing wajib mung Ramadan. Artosipun di lain itu niku sifatnya mboten wajib nggih mboten wajib. Maksud kula ngeten lho. Maksud kula kok awake dhewe iki terlalu seneng ibadah sing sifatnya iku napa niku ibadah yang sifatnya hanya kita dengan Allah saja sampai mengesampingkan kewajiban-kewajiban ingkang lintunipun. Wow, kayak pohembar lah surat tungi mulai barisak sampai subuh. Jelalah subuh pas tarkim keturun. Akhirnya jam 5 wae mepet di sana waktune. Terus ada banyak hak yang harus kita penuhi. Berarti ada banyak kewajiban yang harus kita penuhi untuk memenuhi hak-hak tersebut. Awake dhewe selain hubungannya kambek Gusti Allah, nggih hubungannya kalih awake dhewe. Jadi tubuh kita itu juga memiliki hak yang harus diperhatikan. Nah, yang harus diperhatikan. Lek ngantuk yo turu, lek luwe yo mangan niku hak lambung untuk mendapat apa? Asupan gizi, asupan makan. Hak mripat untuk dilerene damel sare. Gitu. Hak sikil misale lek apa kesel gawe mlaku dipijetne niku hak-hak niku. Nah, awake dhewe kadang
Pokoke ibadah wis madhep ngulon sewilo wis pokoke sampai mumbul ya. Ora ero lek berase nang pawon iki karek sak cingkir lho. Ngoten lho. Nah, niku hak kita terhadap diri kita sendiri, hak kita terhadap kewajiban kita terhadap orang lain. Awake dhewe sebagai kepala rumah tangga, bapak-bapak, ya berarti kedah nyekapi kebutuhane ibu, kedah nyekapi kebutuhane anak. Ojo engko dalih kepengin wusul, mari ngono anake ditinggal gledak, ibuke tinggal gledak keluar mesane. Nggih. Anak juga memiliki hak yang harus kita penuhi. Napa niku? Paling boten salintune dinafkahi, anak niku kedah didongakne. Ya, didongakne. Syukur-syukur ditirakati. Ditirakati kersane mengke dados anak ingkang saleh, ingkang sholihah. Ingkang saleh, ingkang sholihah. Dan nirakat ini pripun lek wong biyen nggih. Niki cerita Allah yarham Mbah Yai Jamal niku saged napa niku masyhur kados mekaten niku salah setunggaling nggih wasilah tirakate ibuke Mbah Nyai Mahmudah nggih ngundang legi niku dados ket alit ngantos menjelang sedo niku mboten leren-leren masani Mbah Yai Jamal. Lek masani niku pas tirone napa tirone niku weton nggih. Pas wetone. Dan itu tidak hanya masani Mbah Yai Jamal tok, putra-putrane kuwabeh dipasani. Bahkan cucu cicite nggih dipasani. Kula diceritani kalih salah setunggal wayahipun nggih ingkang biasane sareng kula tengene Jombang niku. Mbah biyen iki. Pokoke putune dolan wis takoki, "Wetonmu apa le?" "Wetonmu apa, Nduk?" "Napa, Mbah? Tak pasanane." Padahal nggih putune nggih kathah. Cicite nggih kathah kaya mben dina niku napa? Poso. Masani anake. Lah niku salah setunggale hak anak untuk kita doakan. Nah, awake dhewe ya lek iso niru-niru ngono iku. Tapi kira-kira lek niru posone ya abot lah ya. Wong poso Ramadan urung disaur. Sahure ngenteni lek wis ruwah. Lagi apa? Disaur. Napa nggih jalan lain, cara yang lain mungkin. Nggih saged di dongakne ben napa? Ben mantun salat. Utawa ngeten, lek jenengan wonten wadhifah. Wadhifah niku rutinitas yang setiap hari kita lakukan yang berupa amal baik. Niku kalih disarengi niat nirakati anak. Kados ngeten iki, rutinan ngeten iki. Di samping diniati nderekne ngestokne dawuhe guru ya diniati nirakati anak. Jadi napa istilahnya niku? Sekali gayung napa niku? Dua tiga pulau terlampaui. Nggih kalih diniati. Bedane niku wonten niat niku. Nggih, kan mboten abot ngoten lho. Mboten abot. Niku hake anak. Hake bojo napa hake bojo niku muasyarah bil ma'ruf. Mereka atau ibu-ibu niku berhak untuk diserawungi dengan cara yang baik. Yo kadang-kadang dijak rekreasi, dijak bakso ngoten. Ora kok dituntut ae, "Bu, kopi." "Bu, sarapan, urung mateng, Mbah." Tak nang warung ae. Ini muasyarah bil ma'ruf carane yang sesrawung sing sae. Niku hak orang lain atas kita, berarti wajib untuk kita penuhi. Atau sipun awake dhewe sebagai orang thariqah niki kedah semerep. Waktu-waktu niku kedah semerep. Iki waktune wiritan berarti ya tak wiritan. Aku waktune srawung ambek tangga ya berarti srawung kalih tangga. Aku dadi RT nang ngene lingkungan. Srawung ambek tanggane ngoten lho. Terus lek dawuhe Kanjeng Nabi niku hake wong muslim terhadap muslim yang lain niku wonten gangsal nggih. Salah setunggale hadis wonten mastani 6, salah setunggalé 7.
Gangsal niku napa setunggal radus salam. Lek ana wong salam berarti dia berhak untuk dijawab salamnya. Berarti awak dhewe wajib jawab salam. Nomor kalih i'adatul marid, nyambangi wong loro, lek tanggane dulure gerah disambangi. Iku hak mereka untuk disambangi. Nomor 3, ngetutno jenazah sampai dengene kuburan, sampai ngubur. Nomor sekawan, ijabatu dakwah. Lek diundang, kalau tidak ada uzur, maka sebisa mungkin untuk menghadiri. Bahkan walimatul urus niku hukumnya apa? Nekani walimatul urus wajib. Nekani nggih, duduk buwe lho nggih. Mbuh sapa biyen sing ngusumne buwe. Malah awang-awangan nekani gara-gara nek napa? Buwe, omene mari ngene nggih. Recep iki akeh nggih undangane numpuk ngelis. Aku tak titip ae, mboten niku nek sakjane. Masalah lek diundang selagi tidak ada kemaksiatan di dalamnya, maka kita wajib untuk hadir. Kenapa? Karena idkhalu surur, memberi kebahagiaan kepada wong sing ngundang. Nah, nek diundang lek enek udzur ya pokoke teko. Mbok engko dene ngamplop apa ora sing penting teko. Ngoten. Nomor gangsal, tasmitul atis, lek ana wong wahing muni alhamdulillah, awake dhewe wajib jawab yarhamu Allah. Nah, yarhamukallah niku hak mereka untuk mendapat doa dari kita, yarhamukallah. Ngoten. Nah, niku hak sesama yang harus kita penuhi. Nah, kula niki jane badhe matur iki mengomingkem nggih. Mengomingkem iku ngeten. Lah iya to, teng Sumatera kados mekaten. Kondisinipun nggih. Kaya ngono wong sing sugih ngadubillah mara-mara amblas kabeh donyane. Wong wedhus samono mbiyane lho. Iso mati dari batang kabeh. Omahe kelelep ya lek kelep banyune iso mili banyune iso sat. Kelep napa niku? Lumpur, kelep, lemah. Nah, mereka itu punya hak yang wajib kita penuhi. Napa niku? Awake dhewe wajib bantu. Ora ketang bantu napa? Donga. Donga sing paling cepet tekono. Paling cepet teko napa? Donga. Tapi ngeten. Wong awake dhewe iki lho dilatih ambek yaine ben iso manfaati nang liyan. Gitu. Wiritan kan harus apik, tapi luwe apik maneh lebih bermanfaat kepada orang lain. Kan ngoten dawuh teng ngene aplikasi ngoten. Awake dhewe itu harus adaptif. Kudu peka. Kula terus nggih mengomingkem sakjane niki. Nggih niki setengah saking usul nggih. Awake dhewe kira-kira lek budarono wis ora mungkin. Ewang-ewang usung-usung ngetoki wah iku gereti balok-balok wis ora mungkin ya. Wis ora mungkin. Nah, kira-kira piye sing iso nekakne awake dhewe apa ora ngono iki? Lek kula angen-angen piye misale kasih awake dhewe niku lho sing malam Selasa muter niku saloke disisihne didamel donasi. Ora ketang 100, ora ketang 150, 200. Setidaknya kita berkontribusi ngoten. Ada peran kita di situ. Jadi ora beda ambek ceritane Nabi Ibrahim pas kobong mari ngono ana apa niku? Manuk sing wirawiri nyembur napa? Banyu. Masih banyune napa? Ditakoni. Percuma nglakoni ngono gak bakal napa? Padam. Setidaknya saya ada peran di situ, Mas yo. Cilik ngoten lho. Nggih mengke pripun carane mengke kersane Pohipul ingkang didonasekno nang ngene sapa ngoten. Napa niku luwe-luwe menawi mengke Kang Ibu saged menjadi inisiator disampaikan nang ngene bolo-bolo kelompok-kelompok lintune. Mungkin dikelempakne ngoten nggih. Menawi lho saged lek mboten saged nggih. Awake dhewe tok. Lah niku jenengan kersa maksud kula. Ajane aku dhewe ya iso Mas 20.000 duwe lah insyaallah. Nyoba 20.000 iso. Tapi kan slogane SA niku napa? Maju bersama, sejahtera bersama. Lek aku ngamal ngene berarti koncoku kudu melu ngamal ngene. Selagi amal niku
sae. Lek perkara sae awake dhewe kudu ngejak-ngejak. Nah niku menawi mengke dados usulan nggih Kang Saipul nggih lek mriki pinten wonten nggih tapi tergantung jenengan lek wonten setunggal mawon mboten setuju nggih mboten sios ngono. Kira-kira piye? Niku dados awake dhewe nek misale kenek ngono ku ya sedih ra karuan lah, mesti sedih napa? Ra karuan. Lah hikmah awake dhewe niku biasane zikir niku akhire atine lemes, gampang tersentuh. Gampang lunak ngoten lho. Ora kok mari ngono, walah adoh nang kono wis ben-bene kono diurusi. Kono pemerintah sing ngurusi lah padha melu-melu. Mboten ngoten. Ya mboten ngoten. Nah, niku sami kalih napa ingkang dipun inisiasi kalih Kanjeng Nabi sekedal para sahabat niku hijrah saking Mekah tengene Madinah. Pertama kali napa ingkang dilakoni Kanjeng Nabi niku? Mempersaudarakan wong-wong muhajirin kalih tiang-tiang Ansor kan ngoten nggih. Soale apa wong muhajirin sing melu hijrah saking Mekah Madinah niki ninggal sembarang kalir, ninggal anake, ninggal bojone, ninggal pondone. Abdurrahman bin Auf niku terkenal wong saumugih. Oke, tapi begitu ada instruksi untuk hijrah tinggal kabeh, plas hilang. Wis ora mikir napa bondo-bondone niku. Akhirnya ambek Kanjeng Nabi diinisiasi didadekno dulur. Wong Ansor dadi dulure wong Muhajirin kan ngoten. Abdurrahman bin Auf lek mboten klintu niku disederekne kalih tiyang Ansor ingkang asmanipun Sa'ad ibnu Rabi. Sa'ad ibnu Rabi niki nggih wong sugih. Bahkan napa nggih? Lagek dadi sedereke Abdurrahman bin Auf niki wis tawa-tawa. Iki Kang donyaku separo tak kekno sampean. Donyaku separo tak kekno sampean. Niku saking lek gak kuat tenan imane ora bakal. Kok ngono awake dhewe kadang ketamone. Kok ngentek-ngenteki tamone. Iku napa donyane separo dikekno. Jawabane pripun Abdurrahman bin Auf? Mboten Kang, mboten. Kula mboten san jenengan paring niku. Jenengan dudono pasare Madinah niku pundi kula purukane. Kula tak ubet piyambak. Oh pancene Abdurrahman bin Auf niki napa istilah iku entrepreneur. Sakniki niku saudagar, gampang golek napa bisnisan. Wong sing gak wedi rugi. Abdurrahman bin Auf ini terkenal ngedol unta, batine nggur seutas taline unta niku nggih ditrampi. Dadi lek tuku ora tau ngenyang, lek dodol dinyang dikekno. Saged kinten-kinten. Tuku ora tau ngenyang, lek dodol dinyang pira ae dikekno. Sampai-sampai batine dodolan apa lek istilah tiang-tiang niku onlinean niku margin nggih, Bu. Margin niku selisih keuntungane niku namung regane taline unta dikekno. Makane iso sugih. Makane iso napa? Sugih. Nah, termasuk sing didadekno sederek kalih Kanjeng Nabi niku Salman Al-Farisi kalih Abu Darda. Salman niku senes tiyang Mekah, Ajam nggih. Ajam niku berarti senes tiyang Arab nggih, penduduk asing saking Persia nggih, saking Persia sakniki niku Iran nggih. Iran. Wekdal perang Khandaq Salman Al-Farisi niki ingkang menginisiasi damel apa istilah parit gawe jeglongan, gawe jebakan musuh. Dadi ket biyen niku wong Persia niku wis teknokrat nggih. Teknokrat niku ngono, Kang. Lah ahli bidang perang lah, perang apa teknologi lah ya. Nah, Salman Al-Farisi niki kalih Kanjeng Nabi disederekne kalih sahabat Ansor ingkang namanipun Abu Darda. Dadi koyo sedulur, ukhuwah napa istilah ukhuwah Islamiyah, ora sanang, ora kadang tapi rakete ra karuan. Dadi biasa ziarah niku pokok ziarah. Adewe gare lek ngomong ziarah kira-kira ziarah kubur Pak. Maksudnya berkunjung ke daleme Abu Darda niku biasa. Nah, suatu hari
Salman Al-Farisi niki perso Ummu Darda, garwanipun Abu Darda niki mutabadzilatan. Klambine iku ora kopen. Lusuh ngoten lho, ya ora macak ora kopen. Terus tangklet Salman niki. Tengene Ummu Darda. Masya nuki. Yo jenengan kaya napa kok pacakane kok pane kok kaya wong dawul-dawul ngoten. Masya nuki. Qalat akhuka Abu Darda. Akhirnya dijawab kali Ummu Darda, akhuka Abu Darda laisa lahu hajatun fid dunya. Boy, masmu lho. Nang kamar ae. Ora butuh aku. Wis penggaweane salat lek bengi, poso lek awan. Makanya aku males maca. Makanya napa? Males maca wis daster suwek-suwek ora dilirik kok. Lah lek poember benten dastere suwek malah dilirik. Sobek-sobek. Apa ya? Ora perlu macak-macaan ya. Akhirnya Gang Diluk faja Abu Darda fasona Allahu tu'aman. Abu Darda miyos saking nglebet terus masak tambah nyugui Salman Al-Farisi. Terus mantun napa masak faqala lahu ngendikan tengene Abu Darda kul. No, Dek mangano. Fa ini imun, aku gak mangano. Aku gak mangano, aku poso. Nah, terus jawabannya Salman pripun? Ma'ana bi akilin hatta takula. Mau kan? Gak mangan aku, lek sampean gak mangan aku yo gak mangan. Lek pengen aku mangan yo sampean batalno posone. Nah, terus fala makanal lail. Ya akhirnya gelem gak gelem melu mangan sinten niku Abu Darda padahal dekne niku poso. Falama kanal lail dzaba Abu Darda yakumu. Pas tiba wektu dalu Abu Darda niki salat bengi terus. Salat terus. Sampai sahabat Salman nggih seduluran saka Islam niki wau faqala lahu dilarani ambek Salman, "Kang, wis amene turu. Akhirnya gelem turu. Nah, terus summa dzahaba yaqumu. Wis ketok ngalih sapa jenenge wau? Salman Al-Farisi mbalik malih salat maneh. Ketok tak salat maneh ae. Faqala lahu, warani maneh, "Nam, turu Kang, wis bengi." Nah, falamma kana min akhiril lail, menuju 2/3 malam atau 1/3 malam akhir, Salman iki ngendika, "Kumil an, wis saiki ayo salat bareng ambek aku." Kemudian salat wengi 2 orang itu tadi. Faqala lahu Salman. Dituturi kalian Salman iku wau. Inna li rabbika 'alaika haqqon. Niki ingkang sampun kala aturaken teng majeng wau bahwa Tuhanmu atas dirimu itu ada hak, yaitu untuk disembah. Tapi wa inna li nafsika 'alaika haqqon. Awakmu dhewe iku ya butuh leren, butuh istirahat, duwe hak untuk merebahkan tubuh, untuk mengistirahatkan tubuh. Ojo diforsir terus, ngono lho. Wa li ahlika 'alaika haqqon. Bojomu ya ngono, bojomu ya duwe hak muasyarahana bil ma'ruf. Srawungono kanthi sesrawung sing sae. Fa'ati kulladzi haqqin haqqah. Hak-hak itu tadi ya penuhono satu persatu, ojo sele genje, ojo kok ngibadah hae. Ya ojo kok mari ngono dolan ae ra tau ibadah ono wektune dhewe-dhewe. Fa'ata an-nabiyyu fadzakara dzalika lahu. Fa'ata an-nabiyya ngoten nggih. Terus akhirnya gak trimo Abu Darda mau dikandani ambek Salman, gak trimo sowan nang ngene Kanjeng Nabi matur diceritani sing perkara niku wau. Terus Kanjeng Nabi dawuh piye? Shadaqah Salman. Bener apa sing dikandakno Salman niku? Bener. Aja awakmu itu gawe ngibadah. Ibadah niki maksud kula niku lho nggih, perkara-perkara sing sunah sampai ngalahno sing wajib. Ya. Terus nate malih sahabat namine Handolah niki
papasan kalih Abu Bakar. Nah, Abu Bakar As-Siddiq. Terus omong-omongan ditakoni, "Piye kabarmu, Kang Handolah?" Takoni kalih Abu Bakar. Jawabane ngeten. Handolah sakniki dadi wong munafik, Kang. Munafik wae Handolah. Handolah maksudnya awake dhewe. Jadi nyebut jenenge dhewe Handolah iki munafik. Lah apa munafik? Ya apa lek aku ketemu Kanjeng Nabi koyo surga iku ketok. Neraka iku ketok biro'il ain dengan penglihatan mata ketok jenggrenge ngoten. Lek teko lek cedhek Kanjeng Nabi, "Mbesen aku mulih nang omah lho." Ilang kabeh. Wis ora ketok apa-apa sing ketok bojoku. Anak-anakku gusel-gusel wis kumus kabeh. Nah, aku kok yo ngono to jawabe Abu Bakar ngono. Aku kok yo ngono lek cedhek Kanjeng Nabi koyo surga ketok, koyo neraka ketok jenggrenge. Tapi mboten mulih wis ora ketok apa-apa. Akhirnya wong loro niki sowan Kanjeng, coba matur nang Kanjeng Nabi nyuwun pencerahan. Dawe Kanjeng Nabi gampang. Ora kok, "Oh iya aku kudu cedhek aku terus," mboten. Dawe saah. Ya ana kalane wayahe ngono ya ngono, ana kalane wayahe ngene ya ini. Artinya ada porsinya sendiri. Asalkan itu kita niatkan untuk ibadah, untuk sesuatu yang baik, apapun itu bernilai apa? Ibadah. Luweh perkawis ingkang wajib. Nah, ojo sampai perkara wajib iki sing koyo-koyo dudu ibadah. Iku dikalahne kalih perkara sing sunah sing jelas-jelas ibadah. Maksudnya ngeten, kados kerja niku kan apa? Wajib nggih. Wajib krana perintah Gusti Allah, krana untuk menghidupi diri sendiri, krana untuk menghidupi keluarga, krana untuk meninggalkan diri dari perbuatan minta niku kan wajib. Ojo sampai iki kalah ambek perkara sing sifatnya sunah kaya dene poso Senin Kemis, aku tak gak kerja, lemes aku poso soalnya. Niku klentu. Aku tak salat bengi lah sesuk manjing isuk. Malah ora apa-apa sing penting salat bengi lah. Anake ape dipakani Fatihah wae. Artosipun harus proporsional ngoten. Kula niku nek pas sekolah nggih ngoten lare-lare niku kadang ketok nglentuk turu tak tahu. Poso to? Nggih, Pak. Wis batalno posomu. Artosipun poso niku kan apa? Sunah. Kok sampai turu nang sekolahan ngalahne perkara sing wajib ya niku tolabul ini kula ngeken batale biasane ngoten. Nah, niku terus intine bilih zuhud niku tentang sikap nggih. Senes tentang materi. Aja sampai awake dhewe niki kelintu memahami zuhud iku berarti kudu ibadah, ora usah seneng napa donya. Awake dhewe apa-apa ya butuh donya, ya nafkah, memberi nafkah kepada anak ya butuh donya. Lek dawuh Gus Bah malah donya niku penting. Ora ana donya dhewe ora iso ngaji, ora iso ngamal ngono lho. Ora iso ngamal donya niku napa? Penting. Adunya mazraatul akhirah. Tandurane awake dhewe iki yo nandure nang donya, engko panene tengene akhirat. Nggih niku. Terus sepindah malih niku wau menawi usul kula mungkin saged ditanggapi pripun menawi kasih awake dhewe niki disisihne mbuh barang 100 barang 200 mungkin ditasarufne tengene kurban niku. Kerangan mungkin lewat lembaga napa ingkang kredibel saged Lazisnu utawa Basnas. Nggih biasane kang kathah channele Kang Saipul. Nggih, langkung-langkung mungkin lek Kang Saipul kersa ngaturne tengene Korkap nggih. Pripun? Oh sampun. Coba Kang Saipul ini aksesnya 5G. Pengen respon. Nggih, niku menawi ingkang saged kawula aturaken menawi wonten diskusi kula sumanggaaken. Kula tutup riyen nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihim wa hdinal husna bi hurmatihim. Amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim
wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim tani rabbi fa'fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma'alamtanihi faradudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'alamtanihi faradudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'alamtanihi faradudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma fa'ulu mana wa barik mana wa hasil maqasidana al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kirang langkung nyuwun pangapunten wa wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakok. Oke, kira mau banget. Terima kasih.